tekan. Ora nek mati. Gendon ora kena ait to. Oh. Bayu Anggita, dukuh kita semua. Indonesia. Ya Pak Duko. Ayo Pak Duko. Ini kepengen dicap. Go WhatsApp ora Pak Duko?
Production. Asoy. Bayu Anggita. Hei, hei, oi. Oh, das. Ya tumenggang prajurit aning palagan. Tansah
Yo, semonggo menika Bapak isen-isen. Ayo Mas. Brayat Celeng Benseng ya. Kula nyuwun keplokipun. Sumangga caos kuninga dumateng sik Mas, sik. Penonton ing sak pinggiripun toren utawi ember kasuwun radi mundur. Sak mangke ampun ngantos panjenengan kecipratan toya ingkang pun kiprah dumateng Brayat Celeng Benseng. Matur nuwun. Wah, go jimat saiki ta. Wah, jimat Kalimasada. Yo. Iya, Mas. Iya, Mas.